wabil khusus dumateng panjenenganipun Al-Mukarram Romo Kyai Haji Harisota ingkang tansah kita taati lan kita lantunan barokah manfaat ilmu. Dumateng Bapak Kepala Dusun Taruhan ingkang tansah kawula hormati. Panjenenganipun Bapak Kyai Haji Mahrus Dimyati ingkang tansah kawula dumateng panjenenganipun Bapak Ahmad Muhammad minangka Sohibul Hajat ingkang tansah kawula hormati. Sepindah monggo kita tansah ngenjakaken rasa syukur dumateng ngarsa dhateng Allah Subhanahu wa taala. Awit kalodhangan dan punika kita sedaya tasih pikantuk hidayah saenahipun sehingga kita sedaya waget makempal manunggal wonten ing adicara akikah panjenenganipun Adi Umar bin Hafiz bin Zaid bin Bakar. Kanthi boten lanangan segala punapa. Alhamdulillah. Shalawat salamipun Allah tansah kajujunaken dumateng Nabi akhir zaman nun inggih Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugia kita sedaya pikantuk syafaatipun fid dini wal dunya hadal akhirah. Amin amin Allah. Kula teng mriki anamung kados pranata acara ngaturaken ahlan wa sahlan bi hudurikum sugeng rawuh sugeng sugeng lenggah ingkang kanthi sepica lan sepica. Monggo kalih dipun rabi nyamikane. Nek ajeng akto nuwun sindirane iki. Loting niki ana dados pranata acara badhe masakan rantamaning adicara ing acara ingkang sepindah kalah pambuka. Kalajengaken adicara ingkang kalih nun inggih wawasan Maulid Al-Barjanji saha manaqib Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Monggo kita sedaya kawula buka adicara ing punika kanthi wasan umul kitab. Ala kuliyatin sholihah wa ala manawi salafun salihun ajarallah al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mugi-mugi kanthi wasan umum kita awak kedadosaken kanjenengan adicara ingkang punika. Kalajengaken adicara ingkang nomor kalih nun inggih wawasan manaqib Syekh Abdul Qadir Al-Jailani saha shalawat al-Barjanji. Dumateng panjenengan Al-Mukarram Romo Kyai Haji Harisota Abdal saha panjenengan kula aturaken. Saderengipun kula teng mriki anamung dados awasun Allah utawa pranata adicara nyuwun ngapunten anggenipun nderekaken panjenengan sang awal dumugi akhir menawi wonten kalepatan saha pikiranipun lan ageng pangapunten. Akhirul kalam hada